Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konco-konco dulur-dulur tak tuduhi dalan sing maer, dalan sing anyar. Iki dalan anyar maring desa. Lah nek maring desa dalane maer kaya ngene, ya mesti wong desa paya penak. Uripe kepenak, rezekine anjur lancar kabeh, nggo mlaku ya penak, nggo nunggang Honda ya penak, nggo nunggang motor ya penak. Tur pemandanganane ya maer. Jal sapa sing ngerti iki nang daerah ngendi? Sing ngerti komen. Ya gian wong ngarit bae mlaku ya penak, wong dalane penak sih. Nah, ana motor na Honda bae ya mlaku ya penak lancar. Lah iki wis meh tekan kene jembatan sing anyar. Lah iki dalane maer kan. Nah, pemandanganane maer, dalane maer. Ya wis ki ngono wae dulur, kanca-kanca kabeh, kapan-kapan ketemu maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.